Jadi pripun A pacaran karo B duwe anak C, ngoten nggih. Ning dadine C durung dinikah. Pokoke ngoten. A iki gak oleh maleni C nalika C nikah. Nggih. Lah nek adine A utawa kangane ayo ora oleh wong awe ora oleh kok malah adine statusnya opo dhek di status kefamilian iku krana status ilegal status sae ada di pahane C paham lagi kumpulan dek Pak jadi nek mbak lho padha wae krana ketemune iki kudune iki mang nalika dadi pahane C iku bener-bener sah kan gak sah lah ngono Pak wakile sapa wakile hakim ngono ngoten iku kalih naib nggih Pak ngapunten Pak niki kula ringin jaman jin nakal anak kula iki dadi sedulur wayah kula nyuwun tulung jenengan Pak Semakir iki boten atas namane kula ning atas namane jenengan dhewe minangka sing nata negara wani ora wani rai kok disisih dasare ngarepe besan mulai hati-hati lah perkara sing ngoten kudune wani niki lho kanggo ngresmekno hubungane anak niku kudu wani lakoni salah aja ora-ora nek ora-ora akhirnya diwakili dinikahno pak biologis utawa mbah sing atas namane pak biologis wau repot akhirnya sinyo niku maris lah kok mboten mari akhirnya nggih memang jajan niku pakane kok gak diakmak malih ini malah malih dengan otomatis nikahe batal terus wong sak kampung repot sampeyan nggih mulane ojo medhok keduduk mlaten ngene krowong ngerti rata-rata ngerti nggih wah si ae iki dadi spiring motor iki lho ngerti kene delok kanten mulane sampeyan dengan wali bapaknya yang diwakilkan kepada saya biasanya kan kita nikah itu tidak boleh sampai dong dari kamu kudu kulit aku walau karena umur sampai ngedungan dari ngocok belangan pak ini terlalu aku yang kabari sampai jadi ini kan ini aku mau sekedar lalu juga dihatimkan gimana tak coba ngatur berat kamu berat ya soalnya sampai menengah dikit malah segosok malah ya malah tepat malaikat saja ini enak-enak mas segosok ini rumah sana yuk caranya ngoten lah yang gue akhir sampai celuk gak terima mana anakku deh oh ya monggo kan sampai aku batal kewajiban soalnya kan ngertinan mulanya ngertinan itu repot kalau si asik lah orang-orang itu berkesempatan menyampaikan kepada masyarakat secara umum nek mau itu buat itu sopo sing kalau nggak terus kalau nek bapak ini kalau cerita terus masalahnya apa kalau kan plus kalau cerita ada kok kalau mas kalau cerita pemucik kalau cerita jadi kita itu dibatalke kewajiban nah ini kok wong akhirnya jajane orang lakoni kesalahan benar salah diceritake tapi gimana nanti niku dengar niku dan yang ngarepe bisa ningu
ngerti nek akeh usaha bahasa. Biwaliin hakimin kan ngoten. Nek bahasa kan biwaliin hakimin kanthi wali hakim sing tak laksanake kan ngoten. Lah nek basa Jawa wis sakane wong anu ngerti kabeh wali hakim alam gawe kan. Nek biwaliin hakimin nganggo bahasa Arab wah dungane saiki jos temenan dasare pecine rada linci banget dikenali bahasa Arab nek ake ngerti nek ake ora bakal ngerti bahasa Arab wong yo jarang ngerti ngerti itu kan titik goro-goro apa hitungan nikah. Pokoknya sing ana kesalahan kok wong sing ngerti melu wong sing melu ngerti gak ngelingno iku dosa sing akeh ngelingno. Nggih. Memang itu tetap setengah saking perkara yang bagi kan sayojo pamistirozu kerso anda saking mualafat Ifaron kronomi disalamati marang selamat. Jadi disarankan gak usah maca kitab-kitab Abdul Karim Al-Ghilani. Niku napa diantarane lho ya wonten sing Muhammad Imam Ibnul Arabi. Niku perlu ben selamat krana apa? Wong ku nek ngerti berarti ngerti ngono ya ora jiges. Faring kola mola mengucap ruang koin mengucap laba sawano berbalik ku mau junalaya nyatai sehingga fi mutolatul kutubi dan ninyali bro kitab di kan iki tasmil lian alal di kan iki tasmil alal umurul wamido lian ni rasulihun ahidu ngalam sun main barang abhamuhu kan paham ingsun huling mak gak usah limu lama sake ingsun main barang lah abhamu kang ora ngerti ingsun huling mak liko ini marang wong kang dawuhake mak ilang wate ucapake lahu marang alkohol kod ansof tuh teman-teman insaf teman-teman sadar sih kod ansofta teman-teman insaf utawa sadar sih wana mutai kita innama naksa iku pamestri wedi sun alaika ing atase sira mimasa ibarat tabumu kang paham sira ing tahamuhu kang paham sira ing antahamai to paham sira ing ala ghairi wajhi ngatasi liyane arema fatal billah mongko sebab sasar sira sawai sabi saking luase dalan ridani Allah kama wa yen to tuibu dalika opo ngono dolale aku amin marang pira-pira akabu kang padha netepi apa malah mutola hati-hati kutubi ing atase nyali pira-pira nyali iki pira-pira kitab pasoro mung dadi sapa aku si sindikate iku tetep ing dalem nyeleweng ektekot wail hati lan tegesi nyeleweng pokoknya ucap sapa aku amil khululi krono manggoni Allah wal hati lan tunggal siji Allah fala haula mongko ora ana daya sumingkih saking maksiat iku maujud wala kuwata warna kekuatan kanggo nglakoni ibadah iku maujud illa billahi angin kelawan pitulunge Allah al-Ali kang maha dhuwur al-Azim tur kang maha agung. Yen ana wong sing ngucap ora ana apa-apa yen aku ningali kitab terang ngene iki. Krono rumangsa pede rumangsa duwe kemampuan
Ora apa-apa aku ngene kitab-kitab sing ini sing kula ngertos sing paling anu iki Gus Sajaratul Ma'arif niku jadi dukun dukun kawan lagi kitab yang ngono sing kemampuan sing ada kemampuan dukun niku sing kemampuan aja nek kok kowe nyekel kitab nyekel majmu nyekel mujarobat yang mati ora tau ngaruan iki ngutu diparani toamu terus tamune yo gedeng lan betul-betul ngoten niku sampeyan ora sadar dengan iki biasa mawon urip iki sama sing ahli iki ono ahli iki iki sehingga nek ngomong sing kondo aku nek ningali kita kondo itu gak apa-apa karena aku bakal ngalamu kan iso paham ora paham dak serake marang kan baru wong kang ngene iki tok didhawuhi sira bener nanging aku nguwadarake apa kang iso paham iku ora bener iki artine bentuk ngoten iku tetep keterangan-keterangan ngoten iku sah saja padahal nek hal ini selalu usah. Nah ini aku nganti-nganti apa kan serobani wah bener ini sudah sasa saya dalam kan bener kaya aku kan kejadian malah ngomong kan tekun ningali kitab-kitab kan mengonohi iku niku wis nganggo pedoman kitab nek repote meneh atas dasar kemandini berdasarkan laku sing lengaran dhewe niku wis repot di kemudian krono wah sing repot lu sing grep diakali akhirnya kalau jadi kafir karena apa kafir jintik krono nyeleweng lan kono nikotake yen Allah manggon oleh awake menungso utawa manunggaling pengiran karo menungso iki nek kadung kedresek repot paling boten ngoten niku akeh wong sing akhire kondo aku iki bakal matiku miturut apa kang dadi lairku ngoten kan gak boleh coba bae ya betul kan mulane akhirnya dijiri dengan goni-goni pengiran karena ini kok murah kapasitasnya dilakon Faslun bayang-bayang ayakuna laka wirdun